ngene wis sak pupuku kowe mosok wani. Taiwan iki Taiwan. Emang iki padha karo padha masak ngene sak pupumu. Iki lho sebenere. Medan. Ya piye carane menjaga tubuh? Lek mangan aja akeh-akeh, olahraga aja keri. Mosok malah saya lari sampai saya gede. Ah iya. Iya. Apa-apa, cepetan. Ah iya. Nah, ngono lho. Jenenge wong iki gede, cilik kuwi iki relatif. Karep kowe jenengan sing luwih pengalaman. Sampeyan milih sing cilik apa sing gede? Gede. Apa wae. Mergo bojoku ya lemu. Dalu Mbak Katin Lestari Handayani. Siap ya Mbak ya? Belum menake ya. Hah? Belum menake. Oh benar. Kalau anu pasuryane anu pawakane sekedeng. Ayo dhuwur ora ndek ora tegese pas porsine. Pak Negara. Apa? Aku cek linggo nang kono lho, urung ngadeg nang kene wis duneke kaya brim. Sing mulake sapa? Sopo? Mama anu lho. Mana mbak iki piye? Sopo? Mami, mbak tadi iki koyo ngono kok diselin kok bodine kaya brim terus apa Mas? Si ngomong dulu aku. Lah sapa? Iki. Bisa bedanya ra wayang karo dalan. Kowe lipat batu sebenci bokok. Mangan. Lah tangan iki bokok. Kowe sese lho. Sing ngomong sapa? Iki kangge. Sing iki sapa saka sapa? Kok dalan. Terus berarti sing ngene kene sapa? Dalan sama mereka ditangkap karo Pak Lurah karo warga Kemiri. Anyalan warga Kemiri kowe. Nek warga iki kan ana karone aku brim. Hah? Karone boten Pak Bu. Wong kowe ora ono sing aran kowe tandon kok ya. Nek aran. Lah iki piro aku ora ngerti keterangane malam hari ini aku piro ora ngerti ya. Iki malam hari ini saya yang mengundang adalah Pak Dalan. Oh iya. Terus piro-pirone ora tau nyang nih. Sing ngundang kowe iki dudu Pak Dalan. Sapa? Yo Pak Kades karo masyarakat Kemiri. Hai guru makelar. Makelar lho, mangko iki buntine langgep tenan. Ora mau bunting cuk apa peso cukur. Cilik nih. Terus Nun sewu dumateng Pak Lurah lan panitia kula suwun kalih taun yang ngajeng menika dagelane kalih sindene ganti mawon. Ya lek boleh pacaran malah nyenengen aku ora. Piye? Kowe tau nek makanan kok mesu. Lah kowe menurunkan derajatku Ora soalnya. menurunkan, tapi ora dadi penyambung lidahku karo tati. Apa kowe anggare iki dhewe? Lah tegese iki paling ora ya dadi jembatan utawa perantara iso makroan. Apa lewat kali kok karo jembatan iki. Oh iya. Wong iki ora nopo aja ngono lho, kowe karo tati biar selak karo kahanan lho. Lho kok wong ngene wis sak pupuku kowe mosok wani. Taiwan iki Taiwan. Emang iki padha karo padha masak ngene sak pupumu. Iki lho sebenere. Medan. Yo jaman kopi to. Nek jenengan ngene iki menentu sak padha pupune jenengan. Terus liyane sak padha apaku. Yo, yo. Apa kan? Aku lu tau ngilang. Kok Mulane jenengan ku artis.
sinden ki artis Mbak Tati. Ya piye carane menjaga tubuh? Lek mangan aja akeh-akeh. Olahraga aja keri. Mosok malah saya lari sampai saya gede. Pak iya. Ada. Apa-apa, bukan Pak iya. Nah, ngono lho. Jenenge wong iki gede cilik kuwi iki relatif. Ana sing seneng sing cilik, ana seneng sing gede. Dadi anane sing cilik kuwi, anane sing gede iki mergono dibandingke karo sing cilik. Betul. Cek pertanyaannya, Reng, aku takon karo kowe jenengan sing luwih pengalaman. Sampeyan milih sing cilik apa sing gede? Sing gede. Apa wae. Mergo bojoku ya lemu. Ora wong cilik bojoku nesu. Lah ya mane kaya jenenge gede cilik kuwi ra ya senengane dhewe-dhewe to Pak De. Betul. Nek omongane aku dadi bojone jenengan nek omongane gede wis semene ra ya malah kasar dadak aku kasar Bapak Dalang. Sing bojomu ki ngopeni awakmu. Kowe iso makmur subur. Ana lho dalang laris bojone sing tetep cilik wae. Kue lemu makmur ayam tentrem kok jenenge Kertarjo. Lha ki ngerti bojone Mbak Tatin. Dene Mas Tulus, awake masalah kali lumut tok. Ora ya Pak De, saiki wis padha. Sampeyan wis cilik Mas Gareng. Mas Tulus saya cilik neh. Menyesuaikan. Oh iso. Lombok penumpan tahu. Kangge Thailand itu Thailand. Kita ini ngene kok malah jelek. Mangga Bapak Ibu menawi pengen dahar tahu menika sampun cemawis. Lah menika lambokipun nggih sampun cemawis. Coba awake tak boronge dhewe. Wah. Garenge rakus iki. Aku seneng karo jeduk tapi ngene lho. Bocah iki kaya darane sejatine atine becik. Oh, Ora akeh sing tresnani. heeh. Kok iso iki jolomake meneh ora? Wis omong dhewe, aku kalau salah. Lah nek sapa ngerti mau ya mau Mbak. Oh, aku iki omong terus kok bojomu. Ayo ten bojoku kulo. Lah iya. Kulo sapa ati? Lah yo terus iki bojomu lho. Heeh. Terus kok bojomu. Terus Jadi aku ora basa-basi. Oh, tapi omongane yen iki bocah apik. Oh, sampe kok sae. apik sae. Sae apik sing sae. Mbak Tatin, matur nuwun sih nyapa warga masyarakat Pak Ades barang. Nggih, sepisan kula matur nuwun kalian panjenengan. Ya, yo. Nggih, karena panjenengan kula saged jalan wonten temiri menika Pak Dalang. Jika kaping-kaping matur nuwun kalian Bapak Lurah. Menika sampun pitados kalian Pak Dalang dikengken maklaraken kula. Nggih. Lambemu padha karo gareng. Aku ora ngomong dhewe. Aku ora cocok. Kuwi mergo sing mengaruhi kowe, Rek. Ngomong ngaruh ngomongnya orang dhewe kok Ya ngomong ngono kuwi lantaran Pak Dalang. lantaran apa-apa iki dalane rezeki Mas. Iya. Kowe wis entuk pahala sing gedhe. Amin. Dadi dalane rezeki apik. Nggih. Dungane piye, Mbak? Nggih, kagem masyarakat wonten Kemiri sedayanipun Kecamatan nanti, Mbak? jenengan. Wah, hafal. Jenengan apa lah? Jadi kemiri jenengan Ponorogo. Nggih. Kemiri jenengan Ponorogo. Sing mirsani wayangan ora ana arangan sawiji apa. Palihan. Ono dadi apa iki kok. Mari ambayang Ono. mangan roti cacahe 6. Nah, itu. Layak lemu akeh. Mugi warga Kemiri tansah ayem tentrem. Nggih. Ono kuwi. Ngombe kopi kurang lagi. Terus Iki lho, lagi kopi iki lho. katanya apa? Ora kopi kurang lagi yo. Ono batangane iki pokoke nderek tenan nggih Pak Bu nggih menika wujudipun takin ripot menawi jenengan derek kenal nggih nderek teman kalian kula menika takin ripot saking Sentolo Kulon Progo daerah istimewa Yogyakarta nggih enten iki apa ngono Akhirnya ngarani istilahnya kowe triple apa triple T. triple T apa Tapi tipot triple T. Tapi tipot. Papat malah. Oh, mana Pak ya? Satu metro. nggih menika mbok bilih wonten pramudhut
Siap Mbak, menika kula waos nggih. Saking paguyuban driver ambulan desa sekecamatan Jenangan siap mengangkut gareng. Ora ding, baru tak tampil dhewe, sorry rek. Nah, sapoke itu gareng cak. Lagunipun tembang kangen kering sret ya niku semboyane nggih. Kering sret ya. Nggih, hubungane kalian kesehatan lan kasugenganipun tiyang niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending tayub kalajengaken sambel kemangi. Kula kintenaken grup PKK Sekar Melati. Saking kula Pak Harno Krajan. Makaten saking kula wassalam. Nggih. Saking kula ki apa Mbak Rapat jelas iki apa? Jare iso maca ora? Tulisan ora jelas apa ora? Betul saya. Saking Halo tak gawe. Jajal iki iso maca ora? Oke. Oke piye? Macane apa kok oke? Lah oke kok semrawut. Nispi. Oh, Apa? Nispi. Piye? Lepot kerajaan kemi. Pak Desi bener le maca iki. Misni. Nispi. Nah, Saking kula Nispi. Lepot. lebot kok. Pendibut. Lepot kerajaan kemiri. Ya. Ini kan nyuwun apa? Aku dia duwite. Benaran juga satu. Ya wis kene kan apa? Pasake dalang ngono. Kene. Tapi kalau orang ngerti teh bengi dalang. Terus Yen awan dadi kok gak masjid. Ora amal. Salam Mas Sahyo, kula nyuwun gending kodang kuning dipun bawani. Sesideman dipun bawani gending niki kula ketunaken dumateng PKK Sekar Melati Krajan. Nggih. Nggih. ayo wis foto-foto to Pak De. Yes. Aku seneng di HP itu sak ngake mangsa aku diadem dhewe. Kok ya orang liyane kok ya. Kula Mbah Untung sing Mbah Reksa. Grogol Kalang Timur. Kula nyuwun lagunipun Rengu kula aturaken dumateng Pak Dalang matur nuwun. Mangkile Mbak Tatin sing pundi Rengu bisa, sambel kemangi bisa, tembang kangen ya oke, podang kuning boleh. Nggih, napa Pak Bu? Podang kuning. Podang kuning ayo Mas Dar malah wan-wan. Wah, dak sini. Malah delokne bae lho. Ngagem bapak menika Mas. Oh, komplit iki. Aku tak gambar lucu. Sapa sing ngundang? Lho kowe iki apa sekolah kok? Setolo. Gareng iki jampeng. Iya, Pak. Nadyan wujud temu waksi Suara sambil gulane tangan. Sapa iki ya? Halus manis mangsa make Derek lungon Pak Dalang dilancar ngantos tancep kayon. Salam Kang Mas Taslim. Pasti. Ugi saksi Gofar Ponorogo. jar kondang temen to iki Mas Tasir nang ndi ora benare. Pancen iki jane kancane terus kon WA aku ngono biar terkenal deh. Oke, menika malam hari ini juga di streaming nggih.
Leres. Wonten Kunta di channel mereka sampun tembus 6.000 berapa? Alhamdulillah. Luar biasa. Niki mau saking Pak Laris Sugiono, ugi saking wah iki bocah dengarnya Jogja Monitor siap dibuka di channel Pak Dalang. Dari siapa nanti lah? Siapa? Elisa Rodaros Kawaso. Aku kok kira ngapusi iki lho, Elisa privat iki. Ketoknya aku jak kowe dek cemburu. Tenang sa, iki tipe ku sa, santai sa. Tipe Tipe mau apa? Tipene tipe ku kaya Pak Digareng ini iki lho. ora tipene ki 300. Apa? Susu. Ora ya. Tipe cici ngene iki. Iya. Gimana Mbak Elisa? Salam kangen tercinta. Ya, Pak ya, jangan. Ngomong yo ngopo panjenengan nyambut gawe metu sok. Apa lho iki ya, lumayan lho Pak Dik. Tolong Mbak, aku siji dua tas resep ya. Mas aku loro ya, Mas. Iya, loro pojok kan, Mas. Gareng lamutan. Simon dan Nyayo nyayo. Iku bunga nyanding bisa Ya Mbak Tatin dan sing nembangin jenengan tur enek duwe dadi kira aku mau maklar atau korupsi tambahno. tenanan kono. Tenanan aku tau dino. Ngomong ora bias. Rong atus. Terus? Sing 100 kakakmu, sing 100 sing di lipat lah dan salah. Aku dene pondok pesantren. Oh, terus aku melu nyumbang. Gimana nyumbang aku kudune? Pak Dik, adik-adik melu nyumbang apa Pak Dik? Itu umum ya. Itu saya agak Oh, sebuah. ngomong lah ini mereka aku disumbangnya apa disai? Saksi. Sai. Nah, Terus? Ilmu tinggi sing kira-kira sok anak. Tapi yang di Apa enek? Harus wae mung dadi dianake ya iso. Ya mungko ya wis kumpul disumbangke. Ya, misalnya ini sih. Dikit arep. Tanam tanpa tidak. Iya. Nyapa? Alhamdulillah ini dari sumbang. Kelas iki kok Mbak nggih? Ribet. Kelas iki kok. Sabar, Oh, boleh. iya. Sana ini katanya apa kok ya? Tapi bener cek gitu loh. Salamu ngono-ngono. Moga lho Pak, ya, Pak. Moga. Rasa mikir yang drama ini jajake pengen. Dalane pengen iki Pak. Rak, aku iki ngakoni lek ngene iki ngombe tok. Beda ora kenamaan Mbak. Rak. Dadi dalang sing apik iki melu tirakat kaya panitia kaya Pak Lurah ngono kuwi karo Bojomo muga-muga rampung layangan warga masyarakat kami sedaya pinaringan selamat lahir batin. Ngono. Amin. Dan ya bintang tamu bareng kudune ora mangan. Tirakane sing nandhap. Aku mau wis meh ora mangan, Mas. Terus? Paksa karo Pak Kades. Dahar, Pak Darek dahar. Kok aku jarake ora rahab, itu tetep tak pangan. Iya, Mbak Tatin sudah lho bari. Aku memang belum. Ayo. Lah ya bari kejodahan. Terus tekan kapan? Yo nanti sak rampung layangan. Terus nek aku semangat sapa sing gendong? Aku. Ini ora kuat dengan aku. Ini arah gendong lho kita.
tapi sosial mangan mau lak dipangan ayo para kuda kuning Mbak Tatin kita yuk terus Bisa aman ning Oke, siap Mbak Tatin.
Mangke jenengan kudu pramen karo Pak Gareng niku kersane panitia ngoten niku jenengan bisa menyusun kekuatan dulu sebentar. Oh iya, lakonnya apa ya nanti ya kira-kira ya? Ya, terisilah Pak Dara. Terserah. Ayo, ada berapa tabrak kok sini wajan. Oh ya orang itu yang ditimbali dengan ini suaranya yo terus